Nanti Pengajian ya Allah. pengajian malam minggu ki nanti lek pengajian. Kene gitu. Delok bukaan tas kok nggo tas barang napa? Wong pengajian kene goreng kok nggo tas. Buka. Apa sih ya Allah? Bukaan salah. Cepet. Delok apa itu? Apa pengajian kok kaos barang? Delok bukaan sepi sarunge. Lek teles mah. Bukaan sarunge. Delok jajal, anek apa yang jerone sarung kuwi? Napa conoan barang? Ora kira udan kene kono. Lek apa? Lek apa? Lek iki lho. Lek piye? Lek kangen. Lek karaoke penak lek nyepot sarunge. Terus penak ganti kaos. Ya Allah. Mlebu kamar. Selasane ndi ning ndi ning omahe.